Ya kan tak apa. Kaget tau. Ini ngomong ini di foto-foto bareng-bareng. Aku mudik aku. Jadi ini aduran ini kan mudik kan. Nek gue kecek ke polisi. Dua satu yuto, dua satu yuto. Ini gue buku cendol, kena di renang. Alah, gampang. Awal gue udah bakal renang kok. Orang bakal kecek polisi. Polisi kok. Tapi caranya gue kecek polisi. Saya ini jalan-jalan mau cegah di kafe ada polisi. Akar naku. Kurang keras kok lah ya. Udah lah, udah lah semua yang pertama mas. Alah, paling ukur seminggu kok. Orang-orang lo gak kursi gitu, enggak saya, nunggu amel aku ya, Bob ya? Iya, kenapa nih? Nah, gimana kita nanti, Dek? Karena pihak atas ya? Nah, amel lu bayar dong. Nah, sih, ada sih, ada sih. Hei, kamar lu, kamar, balik. Amel ngarep mau nengok aja, dah, adus. Nah, ini iki kan wis ana himbauan saka pemerintah to. Heeh. Oh, oh. Wargane dhewe sing do merantau kuwi. Hmm. Nang arep mudik, nang arep bali rene ngomong aku sik, Pak RT. Siap Pak RT. Aku oh. Request, Pak. Apa meneh? Klambi kuwi lho. Aku kan ukurane L to. Lah kok tokoe XL iki piye? Gek, kowe ngerti ra gajiku piro? Piro? 4000 lho. Iuran kasok megur 4000. Lho kok ming 4000? Lah tak tambahi apa piye? Oleh. Yo. 5000 tambahi 1000 piye men ya Allah. Oke, apa sih, Pak? Kan aku dhewe iki. Heeh. Oh. Mosok aku njogo dhewe. Aku butuh kanca, Pak. Ya ora apa-apa. Lah kowe kan isih jomblo to. Sapa sing arep tok tulari corona iki? Ora ene. Ayo wis mangane. Nah, nek kowe rajin kerjamu sregep apik, engko tak tambahi THR-e. Tenan rai. Seko duitku dhewe lho. RT lho. Tenan rai. Wis tenan. Ya wis ayo. Siap. Jangkrik RT opo gaji mikur 5000 ngene iki. Wah, ra genah tenan kok. Oh, menak-menak kowe iki mah. Wes, sik. Ah. Bab, sebab nari bab. Ye. Selaku jatuh pura. Walah, kur kono kuwi kok. Semangat, semangat. Ayo. Akhirnya tekan rumah. Stop. Ye. Mas Febri. Jelas sama meneh aku. Mudik kok, Mas? Oh, lah iya. Tolong tahun ya ra mulih aku. Kangen rumah, ora ono. Heeh. Sik yo, tak omong Pak karo Pak RT. Yo ya ora usah, Pak. Wah, upacara wae lapor-laporan bareng. Heeh. Wis langsung bali tekan omah. Uyu minggari kono kuwi kok. Demi keselamatan masyarakat iki lho kudu laporan karo Pak RT. Aku karo Banu iki sehat iki lho. Sehat lho, Pak. Ngene iki lho. Wis ayo kembali. Wis ya, Pak. Nanti. Mas. Ono apa iki rame-rame? Iki lho, Pak. Dongengnya mudik arep mlebu desa. Lho, dongengnya ora. Kan wis diomongi nek ora oleh mudik iki mah dumpu di ngono apa? Lah arepe to, Pak. Aku ki wis kangen karo mbokku, kowe ora ketemu ya to? Iya, Pak. Wis to. Kowe do rasangenge lho timbang KTP-mu tak cabut kartu kene lho. Waduh. Lah kok piye lek ngono kuwi, Pak? Weh. Mah tokan takon piye? Kowe saiki salat 14 dino ning kono. Apa tak laporke polisi ben didenda 100 juta kowe, Dan? Apa 1 juta, Pak? Kowe bot akeh lho, Pak. Kowe iso nggo tuku taiti. Iso tuku sak batu. Lho, kok nak dalane alas ini iki arep diisolasi ning ndi? Ayo isolasi ning alas sono lho, ben kancani macan. Wah, sep bedene, Pak. Ayo, bali. Wah, marahi mumet, Lur. Mangane, patuhi peraturan pemerintah. Aja nambah masalah mergo kangen omah. Lah nek ngene iki sing rugi ora mung kowe, tapi liyane. Waduh. Lah aku mah petukan cacah kae sih. Waduh, isolasi 14 dino iki. Ramane iki.